Tapi ya lumayan, lumayan. 70. Tiba pecah. Ora pecah. Masa sabete kono bledas no. Ya tak sabete kono bledas meneh nggo namu gabitno kene lara ngono. Gabit-gabite ngono. Pira Mas itu mau? 70. 1000. 1000 gundulmu. Wah, ambuatan. Sita sakit. 20 loro. Hah? 20 loro. Kene. Tidak. Bangane kesuwen. Dipasukan gerak cepat kok. Bener lho. Alon-alon laris ya alon-alon. Nah, malas sebenarnya lah wis. Selak alon-alon. Alon-alon gundulmu. Dan 15.000 beri. 15.000 beri nah, emang put abang ae, sabar. Lampu senter ae. Ora duwe. Ora di senter ta? Ora murup. Ora metu pelurune metu banyune. Iki duit. Kaya pistol gomjo. Jul 35. Tuh, 2, 3, 5, 35. Oke. Nah. Murah dhewe.